Kan wae wong orang buket terus lho. Modal dialog orang. Kok tak kira ora memang dialog. Kondisi tak lagi. Oh, ini ketiga kali ngadang bareng. Ning mana sing tim bali mongko. Ya pentingane cara gantine Marso kan kanggo Orang dialog malah paran. tolong nggonmu cuma ndok ben tak aman arga sok endi. Nanging gene yo, kowe durung gelem ladeni prantaning atiku. Ana arep dhewe. Karo laman dua. Sang Prabu senadyan tau carane kok ngono aku tetep ora suci ngadekan anu. Kowe lah kalah. Lah, Bro. Iku terus nang Gede semono lho. iso tak pirokke. Waduh keras sing anu. Nek Kang Tarman nek latihan panjenengan kurang anu ning nek wis pentas. Ya saya kurang. Tolong petai ya kata Kang Tarman iki. Aku dadi oper belara. Menang. Oper belara. Ora usah diupload ning anu. Paduka pancen gagah. Dik sesuatu wibawa. Wah, nanging emanipun. Dicono. Meneng. Iki meneng. Cekel bugem lho. Aturan karo kowe. Tuh, ramu kowe. Iya. Dicono, meneng. Parane grekep. Ora caturan karo kowe. Singkir pangapuramu sing Prabu. Aku habis menompo katresnan. Andri apa? Anu. Ora ada berapa? Ayo bro. Ne tumpuk undong nong neng undang endung nong undang tak. Bari ki to? Bar entek to? Banyak gandrung terus di arep mateni atau biasa. Arep keris. Padha-padha ora ngalap. Ora gelem langgati ati ke ora gelem nganggapi katresnanku padha ora romor ora ngalap. Atih jenang. Ora kula ati ngrati gamantuk duka. Mangke kula ingkang saged ngripik ku sumaning Dewi Rati. Ampik katresnan paduka. Yo. Trijata. Saniki aku percaya karo kowe. Saniki aku percaya karo kowe. Wis, para kowe tak ngurungake kowe. Ini kan musik kan ndong to. Rep no. Rep apa ilang apa suwo. Apa ya? Rep Apa iki soal ini banget ora. Ayo, genderan rong lho kaya kenong. Su ngati mudun ya, mentah ya. Akal makane iki rep iki iso angkatane ora Iso landi banget lho. kadang-kadang iki ora bisa banter ya. Lah, ini tak dibeni. Ini tetap Tunggu ngomong iki krungu. Ya malah suasana mah dadi ini. Nek pancen anu Greget Salt iki pancen perlu ya perlu latihan karo asline sing Murboyo tetep ra. Jalan. Aku terang ada itu. Ya jelas itu apa ya. Nek wayamu nek cacake nek wayamu ki nek keprakane kena aku. Cek. Kalau aku nemplek karo suke. Nah, anu, ini apa? Kita, Dok. Mau acara, Dok? Dikopake, Dok.